Sopo kuwi? Sopo kuwi? Siapa ya? Kok gak kenal aku? Dewan di sini sinten, Mbak? Kok dewean, Mbak? Nungguin pacar saya, Mas. Sopo, Mbak? Coba aku tak aman jembar. Iya, ya, duduk sini saja. Oh, dapat pacar sopo jenenge? Dia nih lho. Juragan Las. Om Yan. Nggih. Baru ketemuan ini kok. Eh, yo wis ono. Ndak sik suwi. Lama ya, Mbak, nungguin di sini kok. Lho wis ono ndak nggo layangan. Lho wis udah besar kok, masih layangan aja. Oh, saya harus ditarikan. Oke. Okay. Ayo, Mas. Ya ya, hati-hati lo ya. Kalau jatuh bangun sendiri. Lho, aku kok dipanggil Mas? Aku kan cewek cantik, tapi kok dipanggil Mas? Kemana aja ya? Kok lama banget? Aku nungguin di sini kecapean lo. Udah dari tadi aku di sini. Udah lapar perutku ini. Ngapain sih kamu yang? Oh, mari mulai bergawe toh. Gak terus ya ngajak nangdi. Barang lo. Ngapain bisa. Ayo Neono, dal. Ayo no. Sik, mana sih Mas kok turun di sini? Sik. Iku kira ya, pengen jam kafe. Satu kopi. Eh, betul bekecot ya? Gimana yang ini kok? Katanya udah punya uang, pacaran cuma modal tampan aja ini. 5.000. Cuma dapat es krim itu. Iya, betul bekecot. Yo le sak mene mangi. Yo wis yang ngono sake sampean aku kok. Mbaso es krim mene ngono. Ayo, nonton Mas kok gugup tenan toh yang. Bos, kularang tau itu bos. Kok mau nih kan ya lanang nggak masa kok wedo udah jajan banci ini mau nanti sih iya bingung ini deh tuh bas deh eh cakrak lu. Nah, awam sak mono ngejog jalan lor iku aturan ngono. Motot balung kawat tesi, Bro. Mana mau oleh setengah perjalanan brokong kuwi. Ayo ora kok. Eh, kira mono kan? Ero. Iku go cewek lho sopo yo? Cewek yo. Banci kok. Yo banci. Yo banci selama iki tok ngene. Kabeh. Yo satu galon. Ya ya ya. Ye, galon deh. Apa tuh? Galon. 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 Iki deh. Kok beda kat Pak Ewe yo? Yo. Yo wes yo. Jare kok ngangkat beberane Pak D ini sing kon gowo iki. Akeh cocoknya aku gak kayak itu kok ning kok. Yes, yes. Yo. Bro, nek gak apa-apa. Cocok sih ngomong apa. Yo. Ya cewek. Kan cewek. Terus piye? Cewek iku rupane kok banci, merlanang ora wedok. Sakno sa yo. Ganteng iku ngono kok entuk banci. Wis joko nek entuk banci sah-sah. Kok ngono iki semanten mbok nek jodoh ne tapi nek ketoke bocah iki rada ngene lho ngene lho kira nek ngene iki ya rada wolu lho tapi pitu wolu pitu oke assalamualaikum Bas. Bas. Salam wonten es krim Pakde? Oh ono Mbak iki butuh sopo. Oh iya Mbak ngono Mbak. Mbak Pakde wong ketok wedok ayu ngene kok. Ayo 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 yang ngono yang aku es krim sing enak Mas sing coklat lho sing larang ayo. Tapi oh. Suwi ne Mas, gue kare-kare kaya pitik wae. Yo sik to jenenge gole ta. Mas, sing paling murah ndi? Iku sing paling murah ono, cuma yo ora es krim. Iki sabun, gelem. Es Mas, yo, sabun yo. Mas. Yo to. Yo yo yo. Salah. Kok gedean kok Mas?
malah tak kok jajan paling murah ki model piye gendang. Oh, gak bondo to Pak Dek iki? Wong gendangane adol bekecot. Mepet Mas, sengkorone. Temani gas iku pokoke sengkor nol ya. Siang madek kene walu aku wis wegel nang mbok jalan-jalan tukune mau es krim loro wae. Ya tenenge. Aku pekecot iki. Ini ki apa njaluk ndulang nisan. Es krim mau loro ngene. Coba ngertini aku to ya, aku ya pengen urip bahagia. Ya terus piye ono aku ya sak ngono. Ya wis ngene lebih baik pisah wae. Ya aku wes gak kuat aku. Pegelen aku urip melaratin aku pengen mulio. Masa anggar gedean kok jaminane kok cuma es krim wae nek gak ngono yo. Lombok. Mas Mas ya buka no Mas krime yo opo? Pacaran kok ora modal belas iki lho. Iki di tangan. Wong aku lho Mas sampe dirabi tentara Rasido. Aku ora mbelani sampean iki. Ternyata nih sampean nih kok cuma bengkel las wae. Ya wis disambi nyulap bekecot. Kok ora suge-suge sampean iki. Lah njuk dulang katake. Yo to, jenenge ben romantis e. Ya wis nek ngono. Se Mas, ijol Mas gak enak iki kok. Biasa. Ora warnane coklat tapi seje jerone kok. Pesan kase yo. Yo iki apa to Mas? Mas, kena irung kuwi lho. Map up kuwi larang, ono-ono wae. Mas, aku wis gak kuat ngene iki, pe buyar aku, pengen buyar. Pegelen aku urip susah ngene iki. Cok to. Pe lungo aku, Mas. Aku ya pengen bahagia, Mas. Sepurane ya kan, Mas, yo. Aku ninggal lungo lho. Aku ya pengen bahagia, Mas. Ora-ora wis gak kuat aku urip ngene. Gak kuat tesan, pemirai wau. Pak Skrim Eman, apa enak? Bisa aja. Lanjut dulang katae. Omo. Oh ya bete. Berana. Sik urung. Sana sapa to? Ayo, ngiyamuk. Pas tukaran sambil lewat dulu. Aja. Wes. Eh, wedhuse. Iku aja. Wedhuse lu nak mari. Ini mas. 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 Ini mas.